Iki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Tonyo tenan Mas. Wis ora rasa. Peniken salindri ben ngancani kene. Maka jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Babar pisan Orang kabare. sajake tansah dadi impen yen pinuju gegek lati. Netra kang tajem mari kangen ulah sira netra Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Nduk Niken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu mangsuli kok. iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir imame assalamualaikum makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu, semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan Mm-mm. wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa tekate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin. Mboten lembah manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin. Amin. Lah, Aki. Aku kok aki lho. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Alhamdulillah. Amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, mantene? niki mantene namine sinten Mas Bayu? Mantek jangkrik. Angkat ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, menjadi ini kan keluarga gawe yang ten ngajeng menika. Nggih, sudah tadi sudah foto sama ngaten. saya. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin. Amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati suarane dijaga sing becik. Nggih to Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep Ya buat pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih leres-leres. Hop. Jangkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan, niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong.
Ora ketambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku nesuin ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Alah Om lah ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibarate kaya mas karo adik. Ning Nggih. kono ana sliramu, ning kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya Mas karo adik. Lah, Iya. ing antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmo pinara sastra. Ateges kelet banget ngono. lho. Kelet banget. Nanti. Ngelek tonyo tenan ora Super. masak. Blok ora. Wong ngene wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arang-arang lho ana wong dilus-lus niki. Los-los iku kudune seneng. Iso kok. Wong dikaplok dilus-lus. Lho Wong, dikaplok nek namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampean iki moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan kowe. Lah kuwi lho dianggep apa wong kowe rono tak turno rono Lah kowe malah iki apa? ngalih. Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Lah, Karo waduh. awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Kok dianggep Dianggep. dianggep iki sing rene sing ngekon sapa? Heeh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. Pak Carik nggih. Ora, Pak Carik sing dawuh. Kula Pak Carik. Lah Oh. wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone Pak Carik wayangan lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Sek ya dalang rene. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjer sih. Apok tenan. Wablok pisane. Iso. Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur Nggih. nuwun. Anu, ya gandeng iki ujupe mantenan. Nggih. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidowasih. Wo katen nggih. Dandang gula Sidowasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Heeh. Eh, Ayo, sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setya Tuhu. Ayo, saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo, Nah. ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. antek ngono. Ya Pacaran ora nganti ngantek ngono kuwi. meteng. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki Jadi pacaran iki sih. pacaran sih, pacaran. Cara sih. Mbak Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah kowe Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngono lah dadi. Timang mbak agek umpama. Umpama ya. Wah, Samane diagem ben Jane apik. apa sirahmu ki renek ukurane Ah. to Mas. Mesti yo Mas, mengke blangkon Mas Ido. nek ngono. Lah Moh, gah elek nek Pripun? ngono. Lah, Lho, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Diganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki Es. ae. Loh, dike ganjel ngene nimburi ngono. Ya ora. wong- Masa enek blangkono Jajalan kena nggo seno. dangir. Aduh. Adik kaya makureng. Ayo. Oh, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, Mas ya, Ben, ya, padha diganjel. kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben gitu. Cepat. Oh, alah, Jeli, Ger, jeli. Ger. Nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, Ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Wis susul iki. wis. Nek kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Ah, rada dingono saiki. Iki katanya rambutnya diponi. Heeh, nganggo poni. Iya. Poni. Itu apa rambut semi-semi blonde. Blondet lah. Ya, lagi roh bengi iki. Apa? Raya nek rendone. Ya, ya, Ora, bawa, ya, bawa. sing gagah, sing Bang. gagah. Sih. Bawa. Tintingane. Iki kacamata kuda. Ora ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo. Iki moto ya, Cuk.
Ora nesu. Ora nesu. biar menyatu. Silak ngene. Oh iya iki modele anu ki. Oh, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggahke. Tintin. Ayo, bawa dana kula sedo asih. Mas, Mondol dening kalian Mbak Niken Salindri. Ayo, Mas. Pamit aku. Amin ya Allah, amin. urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten, Pak. Kaya pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Kaya suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Kaya ora kaya kanca karo sisek kan meneng. Ya, ora turu. Ayo. Pamin. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Pamintaku muniku ae lambene ngene ku. Piye lek mau mrene? Mosok kowe ngewasno lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare. Lho. Enek jarene. Nganggo drama ngono iki, Pak. Ora omong. Aku tresna tenan jare. Ngono kuwi. Ayo. Jare. Oh, sik lah. Urang apa-apa ya wis jare. Omong sik. Jare. Jare. Ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? Piye rasane piye? Rasane piye, Dol? Alah, sewepel karo cah kuwi. Jalukan dek. Nggawa dolop ae ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikelehi. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Moh tak pek dhewe. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Nimasito ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne bae suntik to, Mbak. Gandrung teko rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, iya sing gandeng kok mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho. Sampe nek Ya ketok ngene. rada jijik nek gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya Ngene. iya bener. Kucing ngono piye, Dik? Lho Ayo coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iki. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungrum tak senengke atimu ya Yayi. Alah. Guyune iki lho sing permana sing alus lho iki bambangan kok iso. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Heeh. Ping telu telu wae. ping telu. Kedawan malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok Ayo iso. jare telu wae. Atut.
Marai. Mboten, Pak, mboten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelenthik. Tapuki ngene lho, tapuki. Tapuki ngene. Tapuki piye contohno kan kaya malu. Tapuk, contone Mbak. Tapuki ngene lho. Lah, Tapuk. iki tapuk, tapuk. Lah nek ngene iki Ngene jelenthik. iki nyentik. Nyentik. Tapuk ngene. Nah, iki jelenthik. Lah, iki nyentik. Napuk piye? ngene. Lah. Napuk piye, Om? Tapuk ngene tapuk. Lah, napuk iki. Pak. Lah, nyentik. Ngono. Pak Racik. Pak Cari. Cari. Pak Cari. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Kita Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sopo Iya. nggo masker sop? Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kok. Kuwi jane ora merongos. Lah napa Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arep Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. Noah kalepel ta iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah di ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Aduh. Hupe ora sah. Lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora, hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Halo. Kok ije? Lamang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele itu lho, Kim. Gregele sae. Gregel. Tapi aku tidak terima. Kok saged, Mbak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning Madhep niken. iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Asik. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutuk nang kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene.
Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sida asih Tuhu kok turu iki lho. Ya tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuna ya cik butuh mimi. Indo mimilan mintuna. Lanjut Duk Niken terus ke. Ayo bareng. Hop. Yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hana tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Nganggo bak iki ngapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. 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 Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge Kolkolah Kubra. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kolkolah. Ora kolkolah. Ayo. Cari Sido gitu. asih bebrayan. Yo, langgame Setya Tuhu. Yo, Cahayu, Duk Niken. Nggih. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki babasane
Yuda marem lho. Nganti nyamplung tulane. Marem. Wah. Yo. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nonyoy mbok aku ae nyapa musuh wong wedok Lah kene pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara nduk. Lara apa? Jeglenge. Apa? Ana ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya gede. Pelekne Malah kowe gede ki. kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jenggleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno Ada Jan. krime serawe suwe. Ayo kantongan. Sigana ku nangis. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono Lah menak kowe to. jajal, Cang. Ayo. Waya wengi ada krime serawe suwe. Ayo kantongan. Sigana ku nangis. Alah, Rapas, ora kecepetan mbok kowe. pasne kok. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Rada ngenteni. Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi udan krime serawe suwe. Ayo kantongan. Sigana ku nangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono Wes, surasa ijole. gelo. Tak tambani. Ana ijole.